pirangan nanging ana pirangane sing di sinau. Calon ratu kuwi kudu ana sawetara olah kerajaan, olah kapanditan lan kasusastran. Senajan satra pirane wis ana ya. Ngerti iki sedaya panjenengan pegawai Kanjeng Rama sampun tulis lagi malah atur panas dengan sakit itu bagian kaya mas apa yang lo cukup banyak di bibiti kode geladan lebih dari belas nanging ujug kula menika badhe nginakaken keprigelan kula dumateng Yati kula sedya. Pangeran Palaka, paman kula minangka katuripun Pangeran Setyaka kula boten trima. Nek Pangeran Setyaka dipun cincin badhe dipun kula boten trima. Kula dipun badhe mejahi kadang kula. Lho sampeyan ampun sira lho. Kula terus nyambak. Portos kiamba, lo boten naris pangan, naris. Panjenengan ampun terus, ayo ampun Kang Mas Paloko. Nopo? Mlayu toto belar. Kang Mas Paloko niku Krisna lair musik batin kalian kula. Ning benten kalian batosipun. Yambakipun penyet dan kalian kula pangae ngaten to nggih. Pramila, panjenengan tegak sejanjon kalian kula. Lo. Menawi kula kelampan nyatos gendut kali sampeyan. Ampun kula kawula kados pundi, Pak? Lah panjenengan menika kesanten panjenengan kesanten. Lho atas kibladen kok arep mejahi kalian ingkang kadang pangeran Setyaka. Kula sampun atur kula. Kula menika namung badan boten badhe nyedani